Oi lur. Mukbang sego mercon ndek wingi. Oh, klik gas lur. Oke lur, langsung cus ndek TKP. Iki tempatnya pas ndek ngarep pasar wingi. Nah, iki lho menu-menune. Ndek kene enek kikil pedes, jangan tewel, sambal goreng tempe, mie goreng, ayam bakar, ayam kare, ayam bumbu rujak, krengsengan ayam. Nah, iki maskote, rempelo mercon. Aku pesen menu utamane, ya kuwi sego mercone karo ayam bumbu rujak. Gas sikat. Enak sih iki. Gurih manis pedes senenganku. BTW iki mau sak porsi isiane enek rempelo mercon, timun, kemangi, dadar jagung karo kerupuk. Iki tak jajal ayam bumbu rujake. Haluk, lembut but janan. Bumbuhe ngruwesep. Delok ento, dicakot titik wis merepeli lho, jos gandos tenan kok. Bale ndek sego mercone, maknyus tenan sih menu iki. Gak iso lek gak kon telap-telep iki lho. Auto telap-telep. BTW ndek kene bukake jam 9:30 bengi lur. Nyelot bengi nyelot rame ndek kene. Ancene andalane wong luwe pas bengi kok ndek kene ya. Sampai entek tak tutup karo teh anget jos gandos.